Ayo Trawa ming Dala Pitra. Kowe genti nyambut gawe aku tak ngaso iki mung kari Ndara Antarja. Piye caramu? Kowe kudu iso nggunakake cara. Kaya aku lho nganggo sandiwara ngene iki mau sandiwara tak wangi nangis. Oh, iki nek dinggo. Antarja iki ampuh. Ampuh. Putu ula. Putu ula piye? Mbahne Ndara Antarja iki dewaning ula. Nek nganti nesu, wah. Matek aji ula sak donya goleki kowe kabeh. Masa? Ula warna-warna. Ula warna-warna. Kowe lagi dengok-dengok parani ula. Kowe lagi turu jejere ula. Kowe lagi adus parani ula. Mongko ula demuk macan, lari angon, ula welang, ula weling, bandotan macan. Oh, bener ula sendok sing paling entek-entekke go. Apa? Kowe gak sego goreng yo entek, gak bakmi yo entek. Aku tak ketemu ula sendok terus. Arep ngopo? Arep nyiduk. Arep nyiduk ora. Wis ya, ditandangi ya. Aku tak ngasuh nang wit gedhi ae. Isore ketok ijo banget nggo nglikar kok kaya penak banget. Engko nek wong goleki kowe, omong nek aku ora ana, siap. Nek wong ngeyel, tandangi le, anak Semar kok jileh. Oke. Lakonane terus ora usah melu-melu, Antarja ketok takoni goleki Petruk, sampluki gong. Papa keperanggul munggul ngayuda kebabat bawatnya bentar bentar kebabangnya munggul ngaloko Ndara Antarja yo Bagong aku sing tekan gini. Kowe gatosipun goleki Petruk, kowe ngerti Petruk apa ora? Ngertos? Korene. Oke. Terus? Sing digoleki kowe kok. Wah, jan. Aku ora iso omong to nek goleki aku ora ana. Pokoke didum nyambut gawe didum wong loro. Kok aku muni ora ana? Ora ana. Aku ngapusi, ora apa-apa. Aku dosa, tak sanggane. Ya. Petruk ora ana. Kowe mbudheke aku. Kowe guneman ning kono mau karo Petruk, aku krungu tak kandhani. Wah, Truk. Krungu ora wong tak pancal raine. Ngomong, nek iki suara radio. Oh iya. Suara radio ngendi? Kanca tani. Kanca tani kok omong-omongan. Kanca tani iki biasane uyon-uyon. Wah, Truk ngerti. Jan aku suwe-suwe mumet lho kok. Ngano liyane kanca tani. Oh iya. Radio ngendi? Radione kanca-kanca. Lu tau urung tau? Urung. Lagi anyaran. Petruk nendi? Ora ana. Mboten wonten. Sampeyan mriki jam napa? Goleki Petruk. Nek pun ketemu, Petruk tak bondo. Nek Petruk ora gelem, tak jiat. Nek Petruk wani, tak pateni. Matane Petruk. Yo. Ngopo dadak suwuk barang men seniman padake. Katriku mulung mangrempaking badya. Magiri runanggono. Suluk ora percaya kok. Sing penting wani. Petruk tok wenehke apa ora? Ora. Anggepe apa? Petruk iki kakangku ejo. Lho. Kok piye? Jenengmu napa? Antarja. Tundang Jo ora gelem kon ngundang ngontorno piye? Busine nggo nendi?
Ya sakar mulai ngundang. Ah, ngono wae manut. Petro iki kakangku, Mas. Petro iki masuk angin wis tak tileki. Nek perlu tak goneng rumah sakit. Tak infuske. Man Petro ki waras. Aku Petro diame-ame patine. Kowe iki duwe hati ora, Jo? Petro ki abdimu lho, abdine Ndara Pandhawa. Kok mung perkara kowe dilapori karo Baladewa arep tegel karo Petro. Menungsa apa kowe? Lho, malah ngunek-unekke karo aku. Tak unek-unekke kowe mergane nom-noman goblok. Ora iso gagas kanggo nalar sing genep. Yen kowe ngunek-unekke karo aku tegese kowe wani karo Antarja. Sing tak wedeni apamu? Tuwa aku mbangane kowe. Kowe wani karo aku kowe kualat. Nek aku wani karo kowe wis sak mestine mergo aku wong tuwa ngajari karo Canom. Wiladalah. Ora wiladalah iki tenanan iki. Ayo ora guyon iki serius iki. Apa mbok anggap aku wedi karo kowe? Apa mbok anggap kowe putu dewane mula terus aku wedi karo kowe? Ayo ndi takno ulamu. Ora wedi aku, ulamu dawa-dawa jirih-jirih. Ulaku cendhek ning kendele ra sama-sama. Ayo. Piye? Ngerong-ngerong mrene. Sapenake dhewe ayo. Anggepmu apa? Yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Ora minggat sembur mlonyoh awakmu. Piye? Muni piye kowe? Sembur mlonyoh awakmu. Hargae mlonyoh awake Bagong. Bagong ki digodhog kowe ora tetel tak kandhen. Kok mung disembur? Kowe ngerti ora? Bagong ki anake sapa, Jo? Bagong ki anake Semar. Semar ki sapa? Semar ki Sanghyang Ismaya, kae kakangne Bathara Guru. Mula Semar ning jagat ki janjane digdaya, ming Semar ki ra tau pamer, ra tau umuk, ra tau ngandhake nek dheke sekti. Ning anak-anak ya diparingi aji kasekten dhewe-dhewe. Gareng kae diparingi aji pencopetan. Petro penggelibengan, aku pendodosan. Kabeh dikai aji dhewe-dhewe. Nek arep jajal aji-ajine Bagong sing diparingi karo Semar, aku mongko wis diweling. Bagong, kowe kena nggunakake aji-aji iki mergo aji-aji iki ampuh tenan. Tamakke gunung jugruk segara asat. Nek ming gunung tok demek iso jugruk, segara tok demek iso asat. Lho, edan men pusakamu. Ora edan ampuh kok edan. Yo ampuh men pusakamu. Lho ampuh. Gunung tak demek wis jugruk kok. Segara tak demek asat. Wis tanggo nyoba bola-bali. Aja kok ming siji gunung loro tak demek jugruk kabeh. Jugruk ngiwa nengen kabeh. Segara tak demek iso asat. Ha nyoba piye? Matno. Waspadalah. Kelapa aku iki nek nganti wis murup abang, kowe mlayu ya aja. Mlayu sing ado. Mbangane engko tak demekke diwadamu jemblong tekan geger. Aku ora ditanggung jawab nambani kowe lho. Nek kowe mati nek ana nang Slendra Werkudara mergo kowe tak kandhani ora nggugu. Hah? Paham ora ketak-ketik? Paham ora kata-kataku? Ya aku ngerti. Nah, iki saiki dimatke. Tak cedhake ngene men cetha. Tengah-tengah epek-epek iki nek abang. Kowe undang lunga saka ngarepane Bagong. Nek nganti kowe ora lunga saka ngarepane Bagong, nek nganti ana apa-apa, ana berita Antarja meninggal dunia. Aku aja tok salahke. Mergo kowe tak kandhani wis ngeyel. Ndelok, lho iki Jo, wis kuning. Iki dilongkas mateng. Engko dilongkas abang, nek wis abang tak dumukke dadamu ngono. Mati tenan aku ora tanggung jawab lho, Cak. Kok kapake, Gong? Tak apusi. Kok saka kono kaya bengok-bengok banter banget. Li ngapusi piye? Tak apusi epek-epek kuwi matno, abang apa ora? Lho, kok glelet duwe epek-epek abang barang. Apa tekan sesuk sore ya ora abang-abang. Wong jenenge kowe meng ngapusi kok. Aku dadi kono percaya. Sajake epek-epek kuwi iso malik tenan tur ning budayane apa. Mripate Antarja sing mendelik terus tamake kowe brubut ngeleng ya terus. Tak uyuane ya aja.
kaya jangkrik wae terus metu ora. Kene anu, wah ampuh tenan e. Heeh. Gong, ana sing joget-joget kae sapa kae? Endi? Kae. Angguk wudu. Kae lho. Heeh kae. Lho ngono lho kae. Oh ta. Ana sing pentas angguk Abimanyu ora iso mabur. Wudu kae lho sing dhewe kae lho. Oh, Pragota. Heeh. Kae dudu bendara, dudu sapa-sapa truk. Patih Mandura. Nek kira-kira arep nyekel dhewe diajar wong loro. Ya manut le. Petro nggih Ndara Pragota ya. Wah. Kae sing muncul klambine sapa e? Bagong. Wah setan tenan. Buaturan ditata krama nganggo training abang leteke ra jamak-jamak. Taleni kolor putih. Kaya awake api-api. Ora tau wadus meko kaya ngono. Wah. Waduh, glelenge ra jamak-jamak. Wah, lemane ditato ula. Wah, kaya apotek. Aneh-aneh wae. Nek aku matke Bagong ki pancen wong ya lucu tenan. Rupane kaya ngono, ngayale ora jamak. Aku ki perang malah guyu terus. Liar perang sok kapan. Ora getak ngono to, mancrawet kowe. Ki menungsa e padake apa? Wah, anggere sing guyah-guyah bandem batako raimu. Nesu. Nesu. Getak ya ora galak malah lucu. Untune iki dijabutke. Wong getak kok untune sama ini. Untuk marpotol kok kok dijabut nganggo lho. Nganggo apa jenenge? Benang kae lho. Benang taleni terus kok narik cah cilik. Tau tak coba copot sak gusine, Nduk. Ah gusine apa pasangan apa piye? Ah karang ya wis tuwa. Gusi ki ra ya. Aku sekulina dinggo. Heeh. Dadi kendho gusine. Ndara Pragota, ya. Ajeng napa? Nyekel kowe. Wah, cekak aos, Truk. Heeh. Langsung wae. Cekelen gelem tak jotosi ngono. Cekelen nek gelem tak jotosi. Wah, setan, kowe demit. Kowe demit. Wani karo Patih Mandura. Sing tak wedeni apamu? Sing tak wedeni apamu? Wah, ora minggat kok candak mergane patimu. Kene, mergane kowe rasa omong terus. Aku tak omong dhewe. Ya, ya ora nesu terus. Senyum to, moh. Senyum untumu ki lho dicabut ki lho. Ngomong kiwir-kiwir ki ra risi moga. Ora malah apik kaya kanggo mong iso ngono kuwi. Mbok nek kelek mbok men malah ra wareg selawase. Mati dereng aku panggawa tak ayoni Ndara Pragota. Wong siap. Ayo terus. Yo.
Petruk dilawan. Amati omong sapa? Awas. Awas Den. Iya. Mentuk palu gedene semono kae nyilek anu perbaikan jalan ya ngendi ngisor kono ngambil Pak gotong gede Pak cutuke ndase pragota modar kalau gede abrikan kejet-kejet nek nganti mati karemu lho kok iso mati kok ya iso pragota iki iso mati to iso kae iki menungso aja mongko nggon pas mburi kene iki Tru wo gagar otak nan kengko nek nganti cangkeme metu mbluke gagar otak berat terus pingsan terus mati kowe goleki polisi kowe kok ora omong to Tru mbok ora meden-medeni to wong lan utuk meng lirih apa wong saka kene krungu maklotak ngono kok kae iki mau ki watu apa iki senengane garemu lho nek mati ora tanggung jawab lho wong perang kok mikir mati mbok men. Wis ora bakal pikir modar ya wis. Petro. Ponokan Bang ora minggat saka negara Ngamarta glandang negara dadi mati kowe. Wes. Manus karek jajalan sepertane bone sangat. Ceket ta. Sinuwun Mandura tak rungokke lah kok duka ya siripe Petro Kanong para kraminggat saka negara Ngamarta glandang nenggala. Brubut melayu. Waduh. Bagong mau piye ya? Monggo Bagong nek melayu ra iso banter mergo pupune gathuk. Monggo suarane mak bubuk-bubuk. Waduh. Mati kowe, Gong. Lemu mlayu ora banter ketututan Ndara Baladewa. Bagong iki adine Petruk nyul tampan ana nenggala. Terus modar kowe le. Lho. Iso slamet, Gong. Asem aku ngojek e. Lho. Ngojek? Ora iso mlayu kok. Kaya syukur nek kowe ndek ide ngojek. Kowe klepat melayu aku arep melayu wis ketinggalan adoh ana ojek cetek tak cengklaki wah melayu kok wis sing ngojek iki tuwa montore Yamaha 75 ayo
Dadi ming suarane tok sing seru. Mlakune ming 20. Masa ojek diselip Baladewa. Baladewane nyelip pedagang ora to aku merem karo ngekep tukange ojek. Helme tak nggo. Oh, tak walek helme. Sing ketok cemelku dadi ra weruh rupaku. Ha iya, slamet ya slamet. Yo bali kok, ayo bali saiki wis wancine bali. Nek maju modar. Jare kowe wirang karo mati, pilih mati. Terus ngopo iki? Iso ngalake anak-anak Pandhawa kok bareng kono bantongane metu kok kene bantongane ngejak mulih. Ora gayeng iki. Terus maju terus. Aku mati nek maju. Ingat. Mati utama langsung swarga. Mergo kowe mbelani bapak. Oh iya ya. Wis malah tentrem ning swarga terus ora usah ngliwet. Ora usah nggodhog wedang apa-apa kebutuhan dicukupi karo widodari. Kowe ora digoleki mendring. Ha iya. Aku iki bangetan ember barang ya kredit kok ya. Ora wong ora duwe kok. Wis ben sak arepku kok ya. Wis modar wae ora apa-apa. Dengkulmu mlocot ora. Nek ngono terus iki piye? Wis ora usah wedi, kok tak sangoni gaman. Maju. Asli to aku ora goro. Bapak bangga denganmu. Nek nganti kowe mati, kok jasadmu tak go mulih karo bapak dipendhem ning Taman Makam Pahlawan. Iki Petruk sing belani karo bapak. Dikai gendera kaya pahlawan sing wis gugur ning Madyalaga. Oh iya kok. Oh iya santai wae. Wis dadi Taman Makam wis dipendhem ning Taman Makam Pahlawan, matimu petuk widodari ning elek-elek ya men. Elek-elek ya men. Munggah ning kayangan. Mandi ning swarga, goleno gaman. Goleno gaman. Arep ngopo? Arep maju. Ngono kuwi cah kendel mati kok wedi. Apa? HP ku mati tak ces urip meneh kok. Aku nak HP, aku menungso e. Oh iya Ning. Yo, majunya terus. Kok bendo? Apa? Milihmu apa omong? Sing nang ndi ki nang golonge ya ganti. Aku mung kurang manut piye ta, Tru? Ya, sewak ngene bakul glugu. Ha iki rada gleleng. Ha iya. Cacah Baladewa. Heeh. Pres wis dadi sewalang-walang. Nek ra aku mati sik. Mane kowe ndisiki aja keri. Oh iya. Titip dompetku, Gong. Titip dompetku. Kena bojoku ya. Engko nek nganti aku 3 dina ora bali, kok nyelameti 3 dina tekan nyeku. Aku mati. Oke. Ya. Anakku sing barep lanang kae wis arep lulus SMA. Sesuk lebokno ning perguruan tinggi. Lah sak tinggi-tinggi kok nek tiba ngrekoso. Ku sik perguruan tinggi iki lho, fakultas. Kowe iki piye ta terus sekolah ketekan SMA kon fakultas. Fakultas kuwi jurusan. Kena udu. Pokoke ngono universitas. Oh lah, maksudku ngono kuwi ora sing intelek omongane. Oh iya. Wis kono maju kono. Ya. Taman iki ya kok. Tamane gradi cengele Baladewa. Tugel-tugel gulunge caca-caca. Ya. Mutilasi. Ya. Ayo, amuk Suramrata, Jayawrata. Imbang yen padha-padha ya iki grajiku tampan legane. Wah! Wah, parusmane jajalan tebes larat menungso ora tataran. Wah, dalah. Iki Petruk nggawa graji iki oh iki. Ah, sak entuke pokoke. Mungsuhe Nenggala kok iki pamunaing satu seti. Tamake Gunung Jugruk Sekorasat. Iki tau tate kramas gedhe Nalendra. Iki tau nggo nyolong wit kambil ping 3 ora konangan. Walah setan apa? Mati dening aku. Cepet jajamu mati. Ayo, kamu.
pandya bala pandom ya gumulung mangun siring sata Kurawa Kambah ongke Surukati merut layut sagung ratu Yai kula nyuwun mangapunten sewu-sewu rapatanipun ingkang raka tadah wadana ngantos kula boten saged amam bengi kamurkanipun Koko Prabu Mandura wekasan boten saged dipun silaki dados sing panca bakah antawisipun Petruk kaliyan Koko Prabu Mandura Koko Prabu Mandura boten saged angampah mubal babaling karepson wekasan ngeliga Kyai Nenggala Petruk kenging Kyai Nenggala kendang kapracondang pungkal kaprapal samangke mboten dipun mangertosi wonten pundi papan pernahipun Petruk tasih gesang menapa sampun pejah Koko Prabu mestinipun mboten mekaten lampahan ingkang dumados ngelingi bilih Petruk menika Panakawan Padurga piyambak nggih Yai sajaipun Petruk ngiwi dhateng Raka Mandura kasengaja ndudul kamurkanipun ing Raka Mandura wekasan kula mboten saged ngampah mubal babaling karepson Petruk ing Kyai Nenggala Koko Prabu nggih wonten menapa menika Gusti kowe kok dadak takon ana apa iki sirmu piye lagi wayahe Prabu Ndrawati mungkur saka negara Ngamarta nalika semono kowe sowan nang Praja Ngamarta nganti karo pun Kakang tok dadekke saksi tama bakal atur Resiadi Kunjuk Yai Samyaji ngandhake enten negara Ndrawati ketaman pegebluk mula pun Kakang mbok kanthi dadi seksi nggone Resiadi bakal nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada barang Resiadi nampa pustaka Jamus Klimasada pun Kakang tok tinggal ning kene alasanmu kok nek wis negara Ndrawati katingal tentrem aku tok petuk saka negara Ngamarta lah kok saiki kowe bali mrene iki arep piye ya aja gawe bingung atiku lho Kresna Setyaki wonten timbalan wis kecandak saiki barengipun iki mesti ana Surya kembar mboten ketinggal wis tak uruse dhewe ora sampe melu Setyaki nggih ngatus-atus Koko Prabu Yayaji kula nyuwun pangapunten Paduka Yai Samyaji kula aturi lenggah ingkang langkung sekeca Werkudara tentremna rasamu ya ora usah bingung Koko Prabu nggih mangke kula ingin badhe narbu kula lampan menika tegese piye aturi lenggah prayogi Arjuna kula wonten maring adham perangan ingkang padha lenggah ana ing kene iki ora ana sing tak percaya kejaba mung Siadi merga jagat iku wis dadi paseksen Wisnu kuwi bibelah dadi loro ingkang separuh mapan angganing Nata Ndrawati ing separuh mapan angganing adhiku Madukara mula upama pun Kakang kuwi kembang Siadi sarine pun Kakang kuwi geni Siadi urupe dadi ora iso dipisahake Janaka wonten dawuh marata gunakna permana jati gunakna netra batinmu ingkang cetha Yayi sawangan pun Kakang ing nggawa pustaka Jamus Klimasada apa dudu Janaka Koko Prabu ketiwasan mboten kinten babar pisan bilih negari Ngamarta kedatengan Durjana ingkang membo Paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli nyidra pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada wonten satunggiling Durjana ingkang saged marajul saka Sawa Selaning Garu nindakaken telik Mangendrajala Koko Prabu Werkudara nggih krungu to ya Koko Prabu mireng ya ngerti lah iki terus piye lah yen ngono jebul sing nggawa pustaka Jamus Klimasada mau dudu Yai Kresna Arjuna seksinipun menapa Koko Prabu badhe tidha-tidha lan aturipun kadang kula panengah ya ora ning lha terus nek rampung piye kahanane kok dadi kaya ngene Werkudara kowe aja meneng wae Werkudara Kresna kakangku wit biyen mula Werkudara ki nggone wong utuh apa anane nadyan kanthi pawadan kowe gunakake Janaka mbok nutupi awakmu nanging Werkudara percaya karo paningalku dhewe
ilanging pustaka Jamus Klimasada diboyong dening wujuding Kresna. Mula baline pustaka Jamus ya saka kowe, ora ya saka kowe. Yen nganti ora iso mbalekke pustaka Jamus Klimasada, aja ngaku kadange tuwa para Pandhawa.